ngadep kamera ibu. Nah, kamera itu mriku. Haji. Daraken Pak Ju, monggo. Nggih. Dangu mboten Pak. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Lah niki nggih, kula temen sak niki nggih, taping gunung. Nggih. Yen mamajan amung karo janur kuning janipun dijenggleng nggih penak nggih Pak nggih. Nggih boten wonten. Kembang waton gunung lak nggih penak nggih Mas nek Nggih Bu. Swantene sae niki dalem saking pundi Ibu? kula saking Jepang Mas. Jepang Tokyo. Jepang Rejo. Oh, Jepang Rejo. Lah rumah kula Jepang Tokyo. Nah, nggih. Saking Jepang Rejo ugi kadharaken rawuhipun saking kanca-kanca risang temanten. Ya. Wilujeng rawuh, monggo. Kalau Pak Pari yang bar kesel sithik langsung dede ya. Ayo
Bagas. Pripun? Oh, nggih, nggih. Pripun iki larase? Nadyan. Nadyan. Wadon. Sarmi. Pundharaken gendhingipun caping gunung nggih dados sinaring nyuwun santen campur sari monggo derek pesan sawatawis saking kanca kanten katuraken wilujeng rawuh mangke sasampunipun dhahar saged derekaken lagun ingkang sampun dahar monggo saged memundhut foto kalian Risang Temanten.
mbak nuwun pepanggihan wargi ageng saking Jepang Rejo nggih. Rumah sekolah Jepang Tokyo ternyata